Kisah Tolut lan Jalut. Silakan dibuka di 250. Terus awalnya kalau wingi nalikane kaum Bani Israel mengalami masa-masa penindasan bangsa lain, nyuwun datang nabine supados diutus seorang raja. Ternyata Allah Allah menunjuk sing kon dadi raja dados pemimpin iku jenengane Tolut, jebule anake wong ora duwe. Dan niki mengandung pembelajaran bahwa niki kan sering dalil tentang taat kali Allah dan Rasul dan ulil amri kan dibahas nggih. Termasuk biasanya masalah penentuan awal Ramadan, masalah sanes-sanesipun niku wonten ayat teng ayat Al-Qur'an ayat surat sanesipun ngendikaken atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Kowe taatalah maring Gusti Allah, taat maring Rasulullah lan para pemimpin atau pemerintah atus niku. Niki wonten sing mencermati bahwa kata-kata atiullah, taat maring Gusti Allah, ngangge kata atiu, taat maring Rasulullah wa atiur rasul, tapi wa ulil amri minkum mboten ngangge kata atiu mali. Niku wonten pemahaman sing memahami bahwa angger diperintah nang Gusti Allah wis ora kaken takon, ora usah takon, wis mesti anu main anu bener niku. Meskipun kados mangke niki, lha dene kok dadi raja anu talut ora duwe. Tapi wong Gusti Allah sing perintah wis ora usah mikir warna-warna, mesti anu sing paling main niku. Niki masalahnya kadang-kadang karena kita keimanane kirang, tesi madan-madan apa iya apa ora terus niku. Terus pokoknya anggar sing perintah niku Gusti Allah mesti dilakoni anu main anu sae. Mekatan ugi Rasul kaya napa sebab Rasul kagungan sifat sing jenengane maksum. Maksum niku terjaga dari kesalahan. Terus tanpa pikir panjang wis pokoknya sing diperintah nang Gusti Allah nang Rasulullah ya tak lakoni ora kakean. Napa bahasane? Kaken cengek, kaken muslaut pokoke kados niku. Sehingga dalam melaksanakan perintah Allah dan Rasulnya mestinya jangan melihat aspek fikhiyah dalam arti hukum wajib, sunat, mubah, haram, makruh. Terus pokoknya Rasulullah nglakoni tak lakoni nang nyong sekuat mungkin. Termasuk kalau wingi menjelang bulan Ramadan, Rasulullah niku kan kita diperintah bahwa ma'atakumur rasulu fakhuduhu. Niku ayat Quran. Pokoknya apa bae sing digawa nang Rasulullah sing ditakak nama kowe dicontoni ya lakoni. Wa manahakum anhu fantau sing dilarang ya aja dilakoni niku mawon. Termasuk kalau wingi umpamane menjelang bulan Ramadan niku kathah dipun bahas bilih di bulan Syaban niku Rasulullah antuk nglampahi puasa langkung kathah tembang di luar bulan Syaban. Nek teng bulan selain bulan Syaban, Rasulullah niku sing terkenal puasa niku Senin, Kamis kali Ayyamul Bid. Senin Kamis berarti seminggu ping kali, Ayyamul Bid berarti sebulan tambah 3. Niku Rasulullah. Kita coba lakukan niku. Tapi di bulan Syaban Rasulullah hampir tiap hari puasa. Niku pokoknya pikirnya wis pokoke mbuh sunah mbuh haram apa mbuh sunah mbuh anu wajib pokoke tak lakoni bae niku sing paling saya niku ati Allah wa atiur Rasul. Tapi ketika wa ulil amri minkum itu enggak bisa langsung pokoknya keputusan pemerintah tak lakoni. Niku wonten sing memandang seperti itu. Sehingga termasuk nalikane Allah mengutus Tolut sebagai raja mestine dongane kudune ya aja mikir dene ana anake ora duwe kok dadi raja lah tapi ternyata kemudian setelah mereka menerima terbukti Bibi Tolut itu raja ingkang paling tepat. Lajeng wonten ayat 249 kalau ini dipun ceritakan bilih sasampunipun Tolut berhasil mengumpulkan tentara sebanyak sekian puluh ribu. Kemudian Tolut memberikan komando bahwa nanti kalian akan diuji oleh Allah kesungguhannya
untuk melaksanakan perang, yaitu akan berhadapan dengan menemukan sungai, padahal lagi lapar, lagi haus. Pun diwanti-wanti, faman syariba minhu falaisa minni, anggar kowe ngombe berarti udu tentaraku. Illa man yutarafa ghurfatan, berarti kejaba ya sekedar nyewok menghilangkan rasa haus. Tapi ternyata napa wingi fasyaribu minhu illa qalilan minhum. Ternyata sing akeh berapa puluh ribu, berapa ratus ribu ikut minum sewareg-warege, malah sing manut mung wong sedidik, ya kuwi wong sing pada punya ilmu dan punya karunia dari Allah Subhanahu wa taala, sehingga tersisa sekitar berapa 3.000 orang apa berapa yang kemudian mereka meyakini bahwa walaupun sedidik angger Allah paring pitulungan ya menang lah terus niku. Dan ini juga menjadi pembelajaran bahwa kita dalam beribadah itu jangan sampai punya pikiran lah nyongguli semangat nglakoni ibadah angger akeh batire. Kan sering-sering terucap kita mulan. Dene angger puasa Ramadan pada gelem kabeh semangat kabeh anu akeh kancane. Angger puasa biasa lah kancane ya ora semangat niku ampun kados niku sebenarnya sing terbaik nggih mboten karena menungsa tapi karena Allah Subhanahu wa taala, karena Rasulullah nyontoni, Rasulullah dawuh nggih pokoke melu sekuat teh. Jangan sampai beralasan karena semangat Ramadan angger akeh kancane. Nggih sing nek saged sing sae puasa di bulan Ramadan amal-amal sanese ngajak kanca sing akeh. Umpamane nek semangat puasa kula niku gak ada kanca Dokter Sukemi niku asmane. Sanes lulusan pesantren. Dokter Sukemi niku senggen kanca kula bareng ronda. Pokse kula kos teng kontrak teng Cilacap. Niku piyambakipun semangat puasa Daud paune. Ning bareng putrane sing waktune wekdal niku mboten pati dikehendaki. Bojone anu bobo meteng maning jebule meteng, dadi kepengin mboten di anak malih. Terus berusaha priwe lah aja dadi dan sebagainya. Terus mendapatkan nasihat, Bu, orang ngerti mungkin sing paling main, bukan sing paling main loh. Ternyata meskipun secara otak dianggap paling kendok, tapi luar biasanya nopo niku realit niku. Sing kula kadang-kadang iki Sirian, dia Dokter Sukemi, lanang wadon orang nasi londokan lulusan pondok. Anaknya sekolah mau SMP, SD, SMP Al-Azhar umpamane, tapi luar biasa semangat jamaah kali semangat puasa sunai. Sehingga ayo Pak, ayo mah ke masjid jamaah, ayo Pak puasa Senin Kamis, sehingga akhirnya Dokter Kemi sekeluarga niku sing mulai Dokter Kemi lan nyong puasa Daud melas anakku pada buka ngernyong ki ora puasa Senene anakku pada puasa ya wis lah nyong barengi anak-anak bojoku puasa Senin Kamis sekeluarga mbok rame-rame. Semangat niku, disemangati kali sing alit kula bairi niku. Jan iki ngantos saya nyong keluar kan urusan pesantren pondok dianggap puasa sunah kok berat temen. Nggih kan wonten ketentuan saking Rasulullah la hasada illa fisnataini. Ora pareng, ora uli iri, ora uli kepengin kaya gue kejaba maring wong loro. Siji rajulun atahullahu malan. Pertama malah ilman, rajulun atahullahu ilman fanafahu ilmuhu. Wong sing duwe ilmu ning ilmune bermanfaat ya kuwi bisa dipraktekkan. Wah, Rasulullah senang banget puasa Senin Kamis. Seneng apa mboten? Rasulullah seneng, kudune kita bisa seneng karo Rasulullah niku. Kudune iri. Duh, jan nyong ora bisa kaya kaya ya. Nggih, iri kok pengen kaya kowe niku iri jenengane. Anggur iri anak-anak lambune ndane tanggane duit akeh duit klambine anyar iri kok pengen kaya kowe. Sanes. Iri sing angsal niku rajul atau ilman fa'anafahu ilmuhu, wong sing duwe ilmu, ngerti tentang ilmu sesuatu jur dilakoni bermanfaat, disebarkan bermanfaat, diceritakan bermanfaat. Itu kita perlu iri kepengin. Sing nomor kali rajulun atahullahu malan ya kowe wong sing sugih ning bahasa Arabe bahasa Jawane nyah nyoh lauman niku fasallatahu fi halqati fisabilillah niku kita tuh jan nyong pengen ya kaya nur sugih nur sugih baru sugih kali kelalen niku mboten angsal iri kados banget nggih ya terus
kembali datang masalah taat kepada Allah dan Rasulnya, ampun kakean pitakonan napa malih terus dipikir lah anu ora wajib iki. Ampun ngeten nggih. Ternyata setelah Tolut sing manut namung sekedik, lajeng ketika fahazamuhum falamma barozu ayat 250 walamma barozu li Jalut wa junudihi, ketika mereka sudah berhadapan-hadapan tentara Jalut sing wonge gedene pol kuat banget, tentarane pirang-pirang terlatih, qalu jur mereka berdoa. Nah niki pentingnya kita niku mempelajari, mengambil pelajaran, ampun kesupen donga kalih Gusti Allah. Dongane wonten werna 3 teng mriki. Nggih menika pertama, Rabbana afrigh alaina sabr. Ya Allah, luaskanlah kesabaranku. Sabar niku istilahnya bahasa Inggrisnya endurance, daya tahan. Boten gampang menyerah. Sabar niku lawane putus asa. Walatai asu mirrohillah. Jadi sabar bukan sekedar istilahnya ya nyong sabar menang bae. Yo agi mriyang ya si sabar ya menang bae, ora berusaha. Sabar niku kegigihan tanpa menyerah niku sabar. Nomor doa nomor kali adalah wasabbit aqdamana. Dipun mantapkan langkahnya ampun ragu-ragu. Pemilik daya tahan dimantapkan lahannya, daya tahannya sehingga boten menyerah. Wansurna lan nyuwun dipun tulungi dening Allah Subhanahu wa taala. Lah kita lajengaken datang ayat 251, kita waos kita bahas sareng-sareng. Monggo dipun buka sampun kepanggih 251. Mun pagi ya. Kita waos sareng-sareng supados sesuai keadaan dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yatluna ayatillah wa yatadarasunahu bainahum. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Fahazamuhum biidznillahi wa qatala Dawud Jalut. Fahazamuhum biidznillahi wa qatala Dawud Jalut. Wa qatala Dawud Jalut wa atahu Allahul mulka wal hikmata wa 'allamahu mimma yasha. Wa qatala Dawud Jalut wa atahu Allahul mulka wal hikmata wa 'allamahu mimma yasha. Walaula taf'ullahin nasa ba'dahum bi ba'dil lafasadatil ardh. Walaula taf'ullahin nasa ba'dahum bi ba'dil lafasadatil ardh.
lafasadatil ardu walakinna Allaha dzu fadlin 'alal 'alamin. Lafasadatil ardu walakinna Allaha dzu fadlin 'alal 'alamin. Tilka ayatullahi natluha 'alaika bil haqq. Tilka ayatullahi natluha 'alaika bil haqq. Wa innaka laminal mursalin. Shadaqallahul azim. Fahazamuhum biiznillah. Ai hazamu jaisa Jalut binasrillahi wa ta'yidihi ijabatan lidu'aihim. Akhirnya tentaranya Talut meskipun cuma sedikit bisa mengalahkan Jalut dengan pertolongan Allah. Sebagaimana kita ketahui bahwa pertempuran antara kaum muslimin, antara orang-orang yang beriman dengan orang-orang kafir, dari dulu banyak ceritanya bahwa jumlah orang kafir selalu lebih banyak. Tetapi dengan doa seperti ini dan usaha seperti ini, akhirnya Allah memberikan kemenangan kepada mereka. Kemudian biasanya dalam pertempuran seperti itu ada harta rampasan perang yang disebut dengan ghanimah gitu. Itu ada yang ada seorang dosen katanya tanya sama Gus Baha itu, kalau melihat kepada pertempuran itu kok kayaknya kalau orang Islam memenangkan peperangan, orang beriman memenangkan peperangan, kemudian menjarah hartanya mereka. Artinya bahwa harta yang dibawa perang itu diambilin. Kok kayaknya orang pas temen gitu. Wis dikalahkan, katakanlah dibunuh, dan sebagainya, hartanya dijiot juga gitu. Itu jawabannya sederhana saja. Umpamane jenengan omahe dirampok, sing rampok gue nggawa mobil, nggawa bedil, nggawa barang rampokan liane, mungkin ada barang di situlah. Terus jenengan ternyata bisa mengalahkan perampok kayak gue. Terus kira-kira gue mobilnya si perampok, senjatanya si perampok dijiot, dirampas nang jeneng apa difekna balik nang maning. Kata sini ke ya mesti dibalik dijiot lah. Guna gue sing dinggo nang para perampok gue menyerang kita, masa dibalik nang maning. Itu jawabannya, bahwa ya memang orang-orang perang itu kan mesti membawa perbekalan. Orang mungkin nggak perbekalan, ya ada makanan, ada obat-obatan, ada senjata, ada kendaraan yang mereka gunakan untuk memerangi kita. Setelah kita memenangkan, masa dibalik kena, ya diciotilah rampasan perang namanya. Tetap bahwa ajaran Allah pastilah yang benar, walaupun kadang-kadang tampaknya di hadapan muka dan hadapan mata dan pikiran kita kadang-kadang kaya ora pas. Maka ketika kita mendapati sebuah ajaran apapun jenisnya, berulang-ulang kalau sampaikan, ketika kita mendapati ajaran Allah dan sudah kita yakini benernya, meskipun ketone angger dipikir, angger di angen-angen kaya ora pas, berarti sing perlu disesuaikan iku sanes ayate. Tapi pikiran kita. Mulane kan wonten seniki wonten jenengane Muhammad sinten Saifuddin apa kuwi? Pendeta sebutannya. Wah, jeneng main banget Saifuddin Ibrahim. Islam banget jenenge niku.
Saifuddin kan pedang Allah, pedang agama Ibrahim, ya nama Nabi Ibrahim. Itu meminta agar umat Islam menghapus 300 ayat. Oh, itu dilaporkan pelecehan ini. Tapi ternyata dia memang mantan orang Islam. Orang Islam berarti orang murtad, malah sekarang terkenal dengan nama pendeta. Ini kasusnya sedang dipermasalahkan oleh pihak Polri, tapi kayaknya orangnya masih di luar negeri. Nah, kembali bahwa ketika kita berhadapan dengan ayat Allah, meskipun ketonnya orang pas, ya kita yang perlu dipikir ulang. Kemungkinan besar kita yang pikirannya kurang pas. Masalah peperangan ini. Kemudian mereka diberi kemenangan oleh Allah dan diberi pertolongan sehingga bisa mengalahkan Jalut yang demikian banyak sebagai bentuk pengabulan doa mereka tadi, pertolongan Allah. Wa qatala Dawud Jalut, yang berhasil membunuh Jalut itu si Dawud. Daud niku wekdal niku dereng diangkat jadi nabi, tasih remaja. Wa qatala Dawud wa kana fi jasil mukminin ma'a Talut. Si Daud berhasil membunuh Jalut dan dia berada di kelompok tentaranya orang yang beriman dengan Talut. Satuyan Jalut wandaharo jaisyahu. Jadi kalah. Wa atahul mulka wal hikmata wa 'allamahu mimma yasha. Ai a'tallahu ta'ala Daud al-mulka wan nubuwata wa 'allamahu ma yasha minal ilmin nafi alladzi afadahu alaihi. Jadi Daud setelah kemudian berhasil membunuh Jalut, nah ini diterangkan oleh tafsir Ibnu Katsir, kana Talut qad wa'adahu in qatala Jalut ayyuzawwijahu binatahu. Jadi kebetulan memang sebelum terjadi perangan, Talut kan sudah jadi raja memang ini ya, sudah diakui jadi raja meskipun tadi banyak yang tidak nurut gitu kan. Nah, Talut itu memberi motivasi kepada Daud, "Hai Daud, anggar kowe bisa mateni Jalut, kowe tak angkat dadi mantuku." Jadi anak jadi mantu raja. Nah, dalam cerita yang kita bisa baca itu Daud senjatanya menggunakan plinteng. Terus plinteng ya, bahasa Indonesia katapel. Terus nalikane Daud niku berjalan mengarah menuju kepada pertempuran, ada batu sing ngomong, watune Daud, bawalah aku, kerikil, batu kerikil, bawalah aku. Kemudian ada 3 batu yang setiap melewati, satu lagi bilang, aku bawa Daud. Yang bawalah aku Daud gitu. Nah, niku si Daud awake si cilik, ya remaja lah. Sementara Jalut niku awake gede kayak raksasa, kuat banget. Niku nek panjenengan pada nonton filmnya, tapi film berbahasa Inggris, tapi nonton terjemahannya, niku judulnya David, cara wong Inggris niku David and Goliath niku Jalut. Terus awalnya si teng film niku digambaraken si Jalut yang ngenyek. Lha wong memang bocah cilik orang lawan nyong ngene. Tapi karena cilik lincah, di pancras sekali benang ora kena, ditombak ora kena. Itu pada saat ngolengan sing plinteng cetet plinteng matane ya wis langsung klenger. Nah niku akhirnya si Jalut dipateni teng Daude kali plinteng. Kayak orang mira-mira, yo pengen mawon nek pedang zaman singin kan perangan depan. Lah umadan atau sedikit kan tombak yang di plinteng cepet ya lu glempeleng langsung. Nah niku akhirnya si Jalut terbunuh oleh Nabi Daud. Lah teng mriki barang berhasil membunuh Jalut, akhirnya Daud dinikahkan kali putrane Jalut. Mulane Daud terkenal sebagai raja juga. Maka akhirnya Daud melahirkan seorang nabi sanes nggih menika sinten? Anaknya Nabi Daud sinten nabi sinten? Hah?
Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman iku putrane Nabi Dawud. Nggih. Wa ta'ullahul mulka. Dados Allah memberikan kepada Daud kerajaan atau kekuasaan dados raja, wal hikmata serta hikmah. Napa niku hikmah sih? Hikmah niku al ilmun nafi. Wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Sapa bae sing diwehi hikmah nang Gusti Allah berarti diwehi kebagusan sing akeh banget. Ilmu sing bermanfaat niku ilmu sing kita pun ngerti, pun paham, lajeng gelem purun damel saged nglampahi. Niku ilmu sing bermanfaat. Napa malih dipun wucalaken. Mulane wonten kategori al ilmu ilmani, ilmu kuwi ana werna loro. Siji ilmun nafi. Atau pertama ilmun alal lisan. Ilmu sing tekan lambet kok. Jenengan ngerti lamun salat qobliyah subuh kowe ganjaran gede banget? Ya ngerti. Dene orang lakoni kena bebek. Nah, niku ilmu alal lisan. Lisane ngerti ngomong. Jenengan ngerti mbak Rasulullah seneng puasa Senin Kamis? Ya ngerti. Jenenge ora melu. Lah bebek. Nah, niku jenenge ilmu alal lisan. Ilmu alal lisan. Dadi lisane saged ngucapaken, tapi mboten lakon niku ilmun al-lisan wa dzalika hujjatullahi 'ala ibni Adam. Nemben arep dadi argumentasi nang Gusti Allah. Lah jenengan ngerti kowe niku. Mulane angger wonten mangke teng Al-Qur'an terus wonten dialog obrolan antara penduduk neraka kali penduduk surga. Pertama penduduk neraka niku nyuwun dipun paringi sekedhik lah. Sing jenengan rasain ngono kuwi ketone penak temen yang melecer temen kepengin yang diwehi titik lah gitu. Ketone ngombene seger temen, enak temen, mangane enak temen, nyung diwehi titik nang apa kan yo tanggamu kayak kowe biyen lagi nang dunya. Wis ora kena ke haram kok kowe. Terus wong sing nang surga takon, "Lah, masalah kakum fisakor, nang apa kowe dadi mlebu neraka ngono?" Kenanyong mien lam nakum minal mushollin. Nyong gara-gara mien ora gelem sembahyang. Niku. Lagi kan, jadi kan ngerti nggih? Ngerti. Ora gelem salat malam nang ora nuti menung. Mbok mau tangga udah iya kena walaupun perak masjid, walaupun pada ngertine, pada ngajine, nek mboten diparingi hikmah kang Gusti Allah nggih boten saged nglampahi. Mulai kan kula nate matur sering-seringlah kula iki tulung panjenengan sami ndonga kali Gusti Allah, Allahumma a'inni ya Allah tulungiku. Iya kana butuh wa iya kana stain. Gusti Allah tulungi kula tuduhaken kula tulungi. Supados derek amale derek nglampahi menjalankan amal-amal yang telah dilakukan oleh orang-orang yang solih. Para nabi, para solihin, siratal ladzina an'amta alaihim. Niku dihayati. Ya Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Gusti Allah namung dhateng panjenengan kula menembah lan nyuwun dipun tulungi. Ihdinas siratal mustaqim kula cuma dipun damel atine kula saged nglampahi niki dalam niki. Menika mergine tiyang-tiyang ingkang panjenengan paringi nikmat inggih menika para nabi, para rasul men kula saged nderek nyontong lakoni niku dihayati. Ampun mabok. Jare wingi kan terus wong sing salat ning ora ngerti macane yo mau ngomong apa padahal mereka ngomong mabok terus niku. Nggih sing mulane minimal niku Fatihah ampun ngantos mboten paham mak artine. Nggih wawasan sanese syukur pisan mangke sing sifate sunah-sunah kados dene wawasan lagi ruku, lagi sujud, lagi itidal, lagi tahiyat apa malih. Doa sebelum salam. Mboten kathah niku lan sekedhik nggih. Kanca piti. Wingi kula pun contohaken nek panjenengan kira-kira arep diwarai angel, perintah bae putune kon nyetelaken YouTube. Tuh putu nyong jajal nyelang HP-ne setelakan YouTube sing kowe ngomong, aku ngono Hilman, aku mau lihat Hilman niku di YouTube. Aku mau lihat ini terus niku, aku mau lihat Sharon Head. Aku mau lihat doa dan arti bacaan
salat pirang-pirang niku wis di-setel teng YouTube niku. Dadi wonten gambare, wonten suarane kali dirungokna, ditirokna, wis rampung, setel maning, baleni maning, wis itu dihafal masa ora ngono aja kowe bae kok. Nggih kantun gelem lho mboten lha itu mulane kan kula bolak-balik matur syaratnya kabeh bae wong mlebu surga bayari gelem apa ora. Nek purun kalau ada kemauan pasti banyak dalan. Modele iki gelem. Ning nek mboten purun alias tidak ada kemauan pasti banyak alasan. Alasane wis tua, ora koper, ora ndek kuota, ora ndek pulsa, ora ndek putu, ora niku akeh banget. Nggih, niki al hikmah huwa al ilmun nafi alladzi afadahu alaihi, yaitu yang diluaskan kepada Nabi Daud. Wa yusyriku kana Talut qad wa'adahu in qatala Jalut an yuzawijahu ibnatahu wa yusyatirahu ni'matahu wa yusyrikuhu fi amrihi. Nanti akan bersama-sama dengan Nabi dengan Talut untuk mengurus umat. Kemudian ayat selanjutipun nggih wa 'allamahu mimma yasha, mangke niki Nabi Daud diparingi kekuasaan kerajaan, dipun paringi ilmu sing bermanfaat, nggih menika arupi kitab Zabur nggih. Nah, kitab Zabur niku dipun dalam Nabi Daud. Wa 'allamahu mimma yasha, lan Gusti Allah mulang maring Daud apa bae sing dikendaki ay Allah taala Daud al-mulka wan nubuwata mangke niki nggih. Jadi Allah memberikan kepada Nabi Daud al-mulka kekuasaan, wan nubuwata juga kenabian, wa 'allamahu dan mengajarinya ma yasha'u minnal ilmi an-nafi. Hikmah tadi ilmu nafi alladzi afadahu alaihi, yang diperluaskan kepada Nabi Daud, dikucurkan dengan sebanyak-banyaknya. Walaula jab'ullahin nasa ay la ayyudafi Allahu syarrul asyrar bi jihadil akhyar la fasadil hayatu li anna syarra in ghalaba kanal kharab wa damar. Jadi andai kata Allah tidak menolak kepada keburukannya orang yang jahat dengan dijihad, diperjuangkan, andai kata kejelekan itu dibiarkan saja, lafasadatil ardu, mesti bakal hancurlah bumi. Terus wiwit zaman Nabi Adam kan pun dinas Gusti Allah pilih, meskipun menungsa pertama niku nabi, tapi barang pun diturunkan dunya ba'dukum li ba'din aduwun. Menungsa kali manusia sanese badhe wonten sing saling musuhan niku pun nasib Gusti Allah tekan kiamat kita tetep wonten. Anak nabi ana sing ora akur, anak kiai ana sing ora akur, biasa niku. Niku kabeh-kabeh gawe ujian. Nah, mulane teng mriki Allah niku berusaha, Allah niku mengajarkan bahwa manusia walaupun ada yang buruk mesti ada yang baik. Terus niku saling berusaha untuk menguasai, yang baik akan berusaha untuk menguasai yang buruk dan sebagainya dan seterusnya. Tapi Allah berjanji akan memberikan kepada orang yang dikehendaki, sehingga niki wonten cerita kita mboten angsal umpamane wonten kita ngraos baik, nggih perlu nggih nek kita memang sadar baik, wonten tiyang sing mboten sae, dukono bebuan, dukono gitu mboten angsal menfonis. Terus wonten cerita ana wong ora jeneng wong jeneng jahat temen iki neraka, mboten angsal. Mboten angsal kita niku kemudian membenci dengan mengucapkan oh wong iku ora bakal di ngapurane Gusti Allah, mboten angsal. Sebab niku yang namanya memberi maaf utawa memberi daya itu adalah wewenange Gusti Allah. Saged mawon sing wotone wong iki nome mblun napa nggih nakal banget lah, blunat napa ora. Ternyata diparingi hidayah dengan Gusti Allah, akhirnya dadi husnul khotimah. Saged mawon tiyang sing ketone lagi nome lagi suara sing ketone main banget kalikane mbarep mati terus murtad wonten.
Kita namung sambut saged berdoa mboten angsal menfonis istilah dan ampun ngantos kita lawang kaya ora bakal diampuni Gusti Allah. Kae mesti ngesuk mlebu swarga mboten mesti. Kita namung saged berdoa kepada Gusti Allah. Nah niki. Walakin Allah itu fadlin alal alamin, ning krana Allah kagungan keutamaan datang alam semesta, maka Allah mboten aja membiarkan bahwa yang namanya kebatilan menguasai dunia. Tetapi sebagai umat Islam juga sudah diingatkan bahwa kados dene nasib umat Islam teng Spanyol di Indonesia juga bisa terjadi. Nek kita mboten sadar, mboten memperjuangkan keislamannya. Sebab di Spanyol niku sing wong Islam sangat jaya, seniki masjid DP mun dados gereja. Nah, itu sebagainya. Tergantung, sehingga Islam tidak mungkin hilang dari dunia, tapi tidak ada yang menjamin bahwa Islam tidak akan hilang dari Indonesia. Tergantung kitanya gitu. Lah, terakhir tilka ayatullahi natluha alaika bil haqq, niki hitobe arahan pembicaranya datang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Nabi Muhammad. Tilka ayatullahi ma qasasna alaika ya Muhammad minal umuril gharibati wal qisasil ajibatil lati waqa'at fi Bani Israil hiya min ayatillahi wa akhbarihil muhibati allati auhaha ilaika bil haqq biwasatati Jibril al amin. Terus kula nate matur bilih kisah-kisah sing teng Quran kathah banget kan. Kisah Harut Marut, kisah Jalut Tolut, kisah Habil Qabil, kisah Yusuf Zulaiha, kisah napa-napa kathah niku sedaya niku sanes karangan. Tapi kisah nyata. Benten kali sinetron. Sinetron gawean walaupun ada kadang-kadang didasari oleh kisah nyata, didasari kadang-kadang tapi tokohnya wis beda, jalan ceritanya dibumbu-bumbuni itu. Tapi ini betul-betul kisah yang sebenarnya. Tilka ayatullahi natluha, itulah ayat-ayat yang kami berikan kepadamu wahai Muhammad dengan sebenar-benarnya. Tentu saja Nabi Muhammad tidak pernah melihat sebelumnya, tapi Nabi Muhammad diparing ngertos niku. Wa innaka laminal mursalin, dan wa innaka ya Muhammad, wahai engkau Muhammad sesungguhnya termasuk golongan kelompok para rasul alladzina arsalahumullahu, yang Allah kirimkan, Allah utuskan kepada mereka litablighu da'watallahi azza wa jalla, untuk menyampaikan ajaran Allah, menyampaikan dakwah Allah Subhanahu wa taala, untuk mengajak kepada tauhid pada Allah Subhanahu wa taala. Terus mungkin-mungkin ini kita terus belajar buat kita bahwa kita nyuwun dipun paringi agar bahwa dalam memahami mengertosi ayat-ayat Al-Qur'an kita mantep dalam hati, la raiba fi, tidak ada keraguan lagi. Menika yang saya kula bahas, yang menika mbok pilih wonten ingkang perlu dipun diskusikaken, dipun sumekaken. Wonten apa mboten? Nek mboten wonten, alhamdulillah. Mugi-mugi kita dipun paringi kegiatan kangge pertama memahami, meresapi pangertosan-pangertosan yang sampun kita tampi, kaping kalih dipun damel dening Allah Subhanahu wa taala, dipun gerakaken manah kita hati kita untuk mengamalkan ajaran-ajaran Allah, dan terakhir untuk berhasil saadah fid dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Nek boten pertanyaan, menika sampun jam 7 langkung 50 menit. Kinten dipun cakapaken, mugi-mugi kula panjenengan sami saged nglampahi ibadah-ibadah siam Ramadan taun niki langkung sae tinimbang Ramadan sing kala wingi. Nek kala wingi saged tamat khatam Al-Qur'an nggih sepindah seniki dipun tambahi ampun kirang. Nek wingi saged nglampahi salat syuruk, paling boten ampun ngantos niku sebulan babar blas boten tahu salat syuruk. Pun paham salat syuruk syaratnya? Dereng? Salat syuruk niku ganjarane kaya dene wong lunga kaji sempurna. Lah. Mbok lunga kaji 35 juta, 40 juta. Salat syuruk syaratnya niku nek badhe saged salat syuruk niku pertama jamaah teng masjid, jamaah subuh
terus dipun isi wektale nenggo terbite srengenge teng masjid mawon nggih napa tadarus napa taklim sinau napa ibadah sanese maos Quran dan sebagainya napa zikir ngantos terbit matahari kan jadwal syuruke teng mriki wonten jadwal terbit terus ngentosi sekitar 12 menit bar 12 menit saking wekdal terbit niku langsung salat syuruk niate ya nek dilafalaken niat kan sanes teng lafalan tapi niat ya usolli sunat syuruqi rakaataini lillahi taala qul huwa qul ya niku kita saged nglampahi niku ampun mboten sebulan puasa Ramadan babar blas ora taune lah seumur hidup niku nek kita dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala surate niku dipun paringi ganjaran nggih nembe niku kados dene haji lan umroh sempurna tamat salat nggih termasuk nek seniki mboten saged mengenai panjenengan wonten subuhan teng mriki kula nggih mboten saged kula mun subuhan pun balik malih mangki niki kados niku nggih nah niku salat syuruk mugi-mugi saged kita amalaken dan Allah paring taufik serta hidayah serta maunah serta pertolongan sehingga kita saged mempraktekkan ilmu-ilmu sampun kita pahami supados ilmu kita bermanfaat supados insyaallah ganjarane meskipun kita sampun teng alam barzah tansah mengalir amin ya rabbal alamin kita akhiri kanthi doa penutup majelis subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.